Dijoli ngono. Sajane iku sing didolimi iki wonge ahli neraka sajane. Berhubung gara-gara tau dilarani karo wong sing mestine ahli swarga, akhirnya urung mlebu ahli swarga. Dadi ahli swarga iku urung. Mergo apa? Amal apike dipek kabeh, dientekno karo wong sing ahli neraka. Lho, sampai sampai. Makanya gak oleh membanggakan amal kebaikan kita itu, sebenarnya nggak boleh. Yang lebih kita jadikan perenungan itu yo angen-angen awake iki tau nglakon apa, nglarani sapa sih, rek. Iku. Iku. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana pasal suwiji. Sumaya qadi nuli ngukumi sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, bainal khalaiqi ing dalam antarane pira-pira makhluk. Faidan mongko dumadaan waqafu mongko padha mandek baina yadayillahi ana ing dalem antarane ngersane Gusti Allah. Dina den ngendikakno aina ashabul madzalimi, aina ana endi ashabul madzalimi utawi pira-pira sahabate wong kang den dingani ngoyo. Faya taqaddama mongko maju sapa rajulani wong lanang loro. Fayuk khadu mongko ngalap min hasanati zalimi saking pira-pira baguse wong kang padha ngani ngoyo. Fatu dafa'u mongko den tolak ila mazlumihi maring wong kang dengani ngoyo zalim yauma la dinar ing dalem dinane ora ana dinar wala dirham lan ora ana dirham iku maujud. Fala yazalu mongko ora leren-leren sapa zalim yastaufa mongko nuhoni min hasanatihi saking pira-pira kebagusane zalim atalaya beko hingga ora tetep lahu keduwene zalim apa hasanatun kebagusan. Fayukhadu mongko den alap min sayyatil mazlumi saking pira-pira olone wong kang dengani ngoyo. Faturatu mongko nolak alaihi ngatasé, faturatu mongko nolak sapa zalim alaihi ngatasé mazlum. Faida farofat mongko nalikane entek apa hasanatuhu pira-pira kebagusane zalim ila den ngendikakno irji baliyo sira ila ummika maring ibu sira rupane alhawiyati yaiku neraka hawiyah. Wonten peringatan utawa cara pasal iku bahasa Indonesia ini pasal, apa pasal? Juz. Pasal. Cara undang-undang kan ono pasal 1 ayat pira. Ya wis padha ambek mungkin surat ya. Apa ya? Pasal iku apa? Juz. Juz ini. Juz. Nah, intinya sebuah apa ya? Itu sebuah bab utawa judul ya. Iya. Jadi Ada sebuah pasal yang mana utawa ada sebuah keterangan di mana Allah Subhanahu wa taala itu memberi kepastian atau memberi suatu hukum di antara golongan orang atau di antara golongannya para makhluk. Dikatakan makhluk ini kan tidak hanya manusia, bahkan hewan pun lain. Di keterangan di ngarep niku kan nggih tetap nerami suatu hukum dari Allah, nggih no? Umpama pitik ya, nalika urip di alam donya iku pitik tarung karepe dhewe, maksudnya ya dikowoplaki pitik katene, ditabluk, di napa, dijaloni, akhirnya mlayu kelaran to pitik kate, nggih. Lho, ngono ku besok di alam akhirat yo padha. Eh, pitik situ pitik gede, situ pitik kate moro. "Nggih, Gusti. Apa sing arep sliramu jaluk?" Pitik kate. "Kula sing nate dicucuk, nate dijalu, nate dikabluk kalih pitik niku. Saiki ganti kabluk." Ngono. Wedhus yang ngono. Wedhus cilik ditempruk wedhus gede. Bales jane. Duwe kesempatan karo Gusti Allah. Kewan niku ya tetep diadili, mendapat keadilan dari Allah. Apalagi manusia yang mempunyai akal. Nah. Jadi di antara makhluk itu Allah memberi suatu hukum kepada mereka. فإذا وقفوا بين يدي الله. Sampai semua makhluk itu berhenti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, memang diadili. Sebab Allah adalah Maha Adil. Jadi akan memberikan keadilan kepada makhluknya. Dengan Gusti Allah semua makhluk diadili. Tak hanya manusia, hewan pun juga ikut diadili. Nah, kemudian di sini ada makhluk dari golongan manusia yang akan mendapatkan keadilan dari Allah. قيل أين أصحاب المظالم. Dikatakan di mana orang-orang yang dahulunya pernah disakiti, pernah dianiaya. Akhirnya ada dua orang laki-laki maju ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dua laki-laki itu berada tepat di hadapan Allah. Nah, siku gak usah dibahas ya, hadapan ya apa ngene, pokoke sing ngadili Gusti Allah lho, ngono ae lho ya. Ada dua orang yang mana dulunya selama hidup di dunia pernah melakukan sesuatu yang merugikan salah satunya. Nah, jadi dua orang ini yang satu sebagai pelaku yang melukai, menyakiti, yang satu pelaku yang disakiti. Pelaku itu tersangkane ya. Lek sing diani korban. Nah, ada dua orang, yang satu pelaku, yang satu korban penganiayaan. Aniaya sing piye? Wis pokoke sebuah penganiayaan itu kan sesuatu yang menyakiti. Terkadang iso nyakiti hati, terkadang iso nyakiti fisik dan sebagainya. Nah, ketika diadili oleh Allah, akhirnya kebaikan atau amal baik dari orang-orang yang pernah menganiaya, kebaikan, jadi amal perbuatan sing apik iki lho ya. Amal perbuatane wong sing nganiaya iku diberikan kepada orang yang pernah dianiaya. Yang mana pada hari di saat semua keadilan itu ditegakkan oleh Allah, iku gak iso. Cara bahasa niku dituku gak kena. Mergo dhuwit iku ya ora payu. Disuap cara ana ing donya kan ya ora kena. Nah, makane teng mriki ora berlaku dinar utawa dirham, berarti kan sebuah uang. Fala yazalu mongko ora leren-leren sapa zalim yastaufa mongko nuhoni min hasanati saking kebagusane zalim hatta la yabqa hingga ora tetep, berarti maksudnya sak nganti entek ya. Jadi kebaikannya orang yang menganiaya itu kebaikannya semua diambil oleh orang yang dianiaya nganti entek. Jadi umpama si A iki pelakune, si B iki korban. Lah umpama si korban iki amal apike gak patek akeh, wis ana lah titik. Seumpama dibandingkan dengan amal kebaikan dari orang yang menganiaya itu jauh lebih banyak dia. Jadi sing bahasa sing zalim, sing kudu paham ya, sing zalim berarti sing nganingo ya, sing nyakiti. Iku ahli ibadah, ahli melakukan suatu amaliyah yang baik. Tapi di suatu hari itu pernah menyakiti orang lain. Lha iku lho umpama yang disakiti itu menuntut keadilan kepada Allah, akhirnya kebaikan, semua kebaikan orang yang menyakiti itu dikekno kabeh nang wong sing dianiaya nganti entek. Bayang nganti entek. Mergo apa? Mergo cek durung cukup kanggo nglunasi rasa sakit hatinya. Umpama. Nah makanya kadang niku kan ya perlu digawe angen-angen. Awake dhewe umpama ahli ibadah, ahli poso sunnah, ahli salat sunnah, ahli sedekah, tapi tau nyakiti atine kanca, atine liyan. Tumeka apa jenenge mati durung tau njaluk sepuro. Bahaya. Logrok kabeh entek kabeh amal apik iku. Mergo besok dituntut. Lha ya kan? Mula hablum minannas ini memang harus diprioritaskan. Sosial dengan sesama manusia itu harus diprioritaskan. Bahkan tidak hanya sosial dengan sesama manusia, sesama hewan pun itu yang ngono. Mula lain di pelajaran tingkat dasar, ya amit sewu. Cara kita menganiaya hewan pun itu kan ya dosa. Ya kan? Sapa gelem dianiaya? Cara kewan iso sambat ya. Ya napa? Panjang. Nah. Sekali kan gak iso sambat. Nggih. Nah, sebenarnya tinggal manusianya itu mengolah dan menggunakan akal mereka. Iya. Kewan iki cara tak jak tubrukan yo loro sajane. Berhubung kewan gak duwe akal, dikongkon sing ngangon yo terus ae. Kan ngono. Nah, apalagi sesama manusia. Yang mana manusia itu mempunyai rasa sakit hati. Nah, makanya ketika kita pernah melakukan suatu kesalahan, pernah menyakiti siapapun, itu lebih baik meminta maaf. Luwih apik njaluk sepuro. Sepuro. Yo gak luwih apik, yo harus. Karena itu menjadi salah satu syarat untuk memperoleh keikhlasan dari orang yang pernah kita sakiti. Nah, makanya besok niku yo kaya ngono. Keapikan amal saene wong sing tau nganiaya iku cara digawe nutup, bahasane nggih. Wis digawe bayari, gawe ngijoli ngono. Sajane iku sing didolimi iki wonge ahli neraka sajane. Berhubung gara-gara tau dilarani karo wong sing mesti ahli swarga, akhirnya urung mlebu ahli swarga. Dadi ahli swarga iku urung. Mergo apa? Amal apike dipek kabeh, dientekno karo wong sing ahli neraka. Lho, sampai nang. Makanya gak oleh membanggakan amal kebaikan kita, itu sebenarnya nggak boleh. Yang lebih kita jadikan perenungan itu yo angen-angen awake iki tau nglakon apa, nglarani sapa sih, rek? Iku. Iku yang menjadi sebab kita akan terhalang untuk masuk ke tempat yang penuh dengan kebahagiaan. Tegese swarga. Nah, padahal sing diarep-arep wong itu kan yo mlebu. Nah, makanya sing diarep-arep ngono kudu ro dalane, kudu ro carane. Salah satunya ya seperti iku mau. Nah, jadi hingga kebaikan orang-orang yang menganiaya itu habis, dijaluk bahasane. Dijaluk soalnya dituntut karo wong sing tau aniaya. Lho, nganti entek apa hasanatuhu, kebagusane wong kang nganiaya. Lha wis kaya ngono, qila, wong sing nganiaya dingendikakno, irji, eh wong sing padha tau berbuat kezaliman, kembalilah kamu ke ibumu. Maksudnya ke ibumu itu mana? Hawiyah. Kembali ke tempat asalmu. Bahasanya kan ibu kan sebuah simbol dari tempat kita berasal. Nah, tempat kita berasal ya tergantung, lek kapan apik ya berarti balikin nang swarga, lek kapan elek balikin nang neraka. Lah, untuk orang-orang yang berlaku zalim, maka dia akan dikembalikan ke tempat asalnya yang namanya neraka hawiyah. Nah, iki. Fa innahu, mongko sedune syekh iku lama ora nganiaya, ora tau nganiaya al yauma ing dalem siji dina. Innallaha sari'ul hisab. Satenane Gusti Allah Taala iku sari'ul hisabi, enggal-enggal anggene ngisab. Karena Allah Subhanahu wa Taala itu zat yang mempercepat segala sesuatu yang pernah dilakukan oleh makhluknya. Maksudnya apa? Dihitung, dihisabkan, dihitung tuh. Amal apik sak piro, amal elek sak piro. Paribasane ngenten lho. Setiap manusia itu kan mempunyai dua kolom. Yang satu perbuatan baik, yang satu perbuatan buruk. Ketika perbuatan baik ini lebih sedikit dibanding perbuatan buruknya, otomatis sing luwih akeh itu kan perbuatan elek itu. Maka bagaimana? Nah, judil loh. Rasanya judil ini. Ya memang kayak ngono iku. Lah, mula memang kita sebenarnya kan ingin menutupi, memperberat perbuatan baik kita daripada yang lebih berat itu perbuatan buruk kita. Lek apa namanya dhewe gak tau nglakoni elek iku yo gak mungkin lah jenenge menungso. Pasti pernah melakukan suatu amaliah yang tidak baik. Akan tetapi ya, disurung karo perbuatan sing sae. Cara awake dhewe iso introspeksi loh. Dalam 24 jam ini yang kita lakukan, hal-hal yang baik yang kita lakukan selama satu hari, luwih akeh apa tah luwih dithik karo amal elek? Kan ngono ta. Nah, niku cara wong perhitungan itu nggawa daftar buku. Jadi nggawa buku cilik kan. Buku cilik ya. Mulai tangi turu lah, tangi turu ini jam piro? Ya gak apa-apa jam 12. Engko nutupi ya jam 12 lho, ngono maksudnya. Kan ngono to. Jenenge pokoke sing penting 24 jam. Ya jam 12. Lah cepet jam 12 subuh gak tangi. Subuh paribasane melakukan suatu hal yang baik. Nah, terjebret sholat subuh. Udah wajib dihitung ya, gak apa-apa. Mari sholat subuh wiritan paribasane. Istighfar. Tulis kan apik to? Istighfar ping 100. Selawat ping 100. Maca tahlil ping 100. Turu wis. Yasin gak mungkin nonton potongan. Turu. Turu tangi jam 12. Ya. Jam 12 tangi. Sholat duhur, catet apik ya siapa apa lah, jane gak katut iku wajib ya. Terus mari duhur wiritan set ngopi. Nah, ngopi jebret lah, pas ngopi ki mang opo? Rasane yang kane siji. Iki mlebu apik ta elek? Eh? Elek. Iku jek 10 menit. Lho setengah jam. Oleh wong siji. Oleh wong telu. Ya men jek. Paribasane lho iku ya. Elek. Lho, telu ya? Mulai jam piro? Asar. Lha iku koyo gak sak jam rek, gak setengah jam iki yo kliwat wong duhur mulai asar. 12 jam 1, jam 2, jam 3. Lho asare jam 3, 3 jam ya. Kadung eco, kasar-kasar. Ya. Terus asar sholat. Iku lek sholat cewek. Iki sholat ngene ya. Iki umume wong apik ngono. Sholat. Terus olahraga. Mak mungkin kalah. Mari asar lapo. Aku lapo ya. Ya kan nyambut gawe ta rek gak ditung blas dadane. Kok itu? Eh? Hari Minggu ya. Oh, hari Minggu. Wis intine koyo ngono lah. Jadi kira-kira ketika kita kalkulasi jumlah antara perbuatan baik kita dan jumlah perbuatan buruk kita itu lebih banyak mana? Banyak buruk, Bos. Jadi sebelum ditimbang, sebelum dihitung karo Gusti Allah, dihitung karo para malaikat itu mau dhisik. Paham ya? Dihitung dhewe dhisik. Min ngene, min oh min. Pok ngene apa ngene? Pok iku ngene wis apik. Nah, ngono. Pok iki apik. Wah, iki digawe ngapikno dina iki. Tak budal ngaji. Dilala. Tak budal, lha urung ngapik. Wis niat. Wis niat jarine, ya wis gak apa-apa. Siji. Wis niat. Siji tapi ya. Gak budal krana dicegat kancane. Ngrasani meneh entek. Kapok. Iya. Nek awake dhewe sebenarnya iso napa ngono jenenge? Perhitungan. Iku kudune ngono. Kalkulasi. Nek kepengin imbang ya diitung apik eleke lah. Lah cuman saking anune ya wis hitungane eleke tok. Apike gak usah dihitung. Mboten Semarang. Ya durung karuan hitungane sampeyan iso mbreset. Bener salah mungguh sampean. Ora bener salah mungguhe Gusti Allah. Wah iku. Dadi mung nglakoni elek diakehi apik. Ae ngono ta. Anggere mari politik iki lho. Gusti kula catet lho, catetanmu dhewe. Nah, jadi memang seperti itu. Jadi banyak orang yang dulunya ketika hidup di dunia itu melakukan suatu amalia atau ibadah yang baik, ahli ibadah, ahli melakukan suatu kebaikan. Tapi gara-gara dia pernah melakukan kesalahan, dia pernah melakukan sesuatu yang menyakiti orang lain dan belum sempat untuk meminta maaf. Bahaya. Entek entek. Karena mereka menuntut keadilan. Mboten trimo kula, Gusti, lek panjenengan mlebetaken tiyang niku. Lah lha apa? Lho, tiyang niku niku tahu nyakiti hati kula nganti kula lara. Nganti kula aras-arasan sembarang kalir. Lho, kan iso ae. Ya kan hak mereka. Ya. Wah, ini bahaya.